Yuk. Melorot. Diunggahke wae. Duk, jare melorot. Lah nggih Pak De. Semok hati sanggup semok hati gelung miring apa wae kabar kok mesti komplok melongo. Selamat siang, Mbak. Selamat siang. Ya Mbak Yati, ndak pundi? Lho ngono ki, Nduk. Bare itu 5 amplop terus ngalih. Mbah Yati, ya Allah, mboten kangen ta? Anjing, saderengipun sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jumpa kembali bersama Mbak Intan. Jumpa kembali bersama Intan Laura Alamanda dari kota Madiun City. Dan juga jumpa kembali bersama warga besar Warga berkah. Bloro ya, Pak? Ya. Blorone pundi menika Dek wau? Radenan. Ki sing ngapal tau jajah kono. Amarga dina rono, Pak. Dek. Lah nang kono larang lho, Pak, tanggapan ki. Ya, larang. Ya, Dek ya. Menika campur sarinipun sinten, Bapak? Samirno. Kang pundi ta? Mas Nur Cahya. Ya Allah, wong bagus. Kowe kok meneng ayo sini sayang. Heeh. Alah ora apa-apa rene. Aja kaya padatane ya. Alah mbosok nyekel dhuwit ogah ngono. Ayo ta. Moh. Apa stroke kowe? Ya. Oh kencing manis, Pak. Ya Allah. Rene to, Lek, mbosok dhuwit akeh kencing manis. Ya Allah, mbok ngono ki aja dilarak-larak. Karo kanca didungane ya, Lek. Ora lelek lho dikongkon rene ra gelem kok. Ayo Mas, kene Mas. Ora tak jaluki dhuwit. Pak menika wonten pelawak kondang. Ya. Menika ingkang gadah sing jenengipun Samirno. Campursari. Jenenge napa? Samirno. Sampirno. Samirno. Oh Samirno. Sampirno. Lah artinya apa Samir ki sing dienggo tataan kae lho Pak Samir ki. Ya, Samirno. Berarti jenenge wadah ki berarti ya. Iya. Wadah campursari. Wah, apik tenan ya. Ditawa ki mau. Oh ganti bengosan. Oh ganti bengos. Di wonge Bengosen. Ngilang. oh ngilang kurang ajar. Jane aku ya ora njaluk dhuwit lho Pak ngono mau. Mung kangen. Ya mung kangen. Menika pelawak kondang Dik wau matur sembah nuwun niki campursarine Mas Pendul pelawak saking Madiun ingkang kondang kaluka. Tepang to sedaya?
Mboten tepang. Urung tong blorong. Walah, berarti dia gak terkenal. Nak dateng Madiun terkenal Pak menika. Nggih. Menika sedaya saking Blora. Saking Blora. Pinten bis niki Dik wau? Sedasa bis. Alhamdulillah. Berarti nang kono kudu 30 bis, Mbak. Mas. Iki wis dolak kene kok. Oh iya iki mau dolakne ya. Iya. Sepurane ya Allah. Sehat wong Blora kradegan. Sehat nggih. Sehat. Tak delok. Oh pripun maju. Nduk tan Pripun? bokong semok mau sing nyuwun Mas anu iso gedhek-gedhek. Sing di? Sing Mas kae sing ganteng kae. Nah. Mas sing ganteng kae. Kowe joget mung ngene. Iso gedhek-gedhek. Kae jenenge CEO, Pak. CEO. Heeh. Wong bagus-bagus ki nek wis nggawe tali ku oranye ngono kae jenenge CEO, nggawe batik ngono kae. Duh, sing kuwi lho lungguh kuwi. Sing endi? Lungguh. Nah. Nah, sing ditinggi. Nah. Oh alah. Iki sing njaluk bokong semok. Bokong semok. Oh alah. Ingkang niki. Ya, tengah. Iki nderek tepangan Bapak. Saking Blora Krandegan. Iya. Alhamdulillah niki Dik wau panjenengan nyuwun bokong semok nggih ngertos artine. Mboten. Ya nggih. Bojone melu apa ora? Melu, Mbak. Pundi? Ndi? Lah bojone madhep rono ra ketoke. Madhep rono terus, Mbak, ora ketok. Bojo mar demok bokongku. Ha nggih, niku Dik wau wonten uncalan apa mboten bokong semokane? Deng. Oh, sakniki badhe diuncalne napa mboten? Oke. Nah, lewat kula monggo mriki. Nah, pinter lho Pak, aku ki kandhani kok ya. Bagi bojone liwat Intan lebokke dompet. Ya, bokong semok 100.000. Alhamdulillah. Niki sinten malih ingkang nyuwun lagu. Niki mboten dipeksa lho nggih, niki njaluk niki mboten dipeksa niki dewa ngetokne dompet dhewe lho. Nggih. Sapa meleh? Sinten meleh ingkang nyuwun? Mboten wonten. Ya, basa enek sing ngene dhuwit 100 mboten wonten. Wedi karo tunggale. Alhamdulillah iki enek dhuwit 100 Nduk bokong semok. Iki mau sing nyanyi sapa nak? Mbak. Sing nyanyi sapa? Ika. Mbak Ika yang mana? Coba turun ndak? Boleh turun? Duit 100.000 ki ya abot lho, Nduk. Dianu Pak, digandeng Pak. Ngo jeblok Pak. Nah. 100.000 bokong semok. Kene Nduk. Kowe tawa pisan kas nek bebekne lho, iki wong Blora kandekan beke enek sing gelem neh. Kula sing tawa-tawa. Kok tawa-tawa to? Ketoke sing makmur lho nggih, mengko tak jadi jaduli. bokong semok. Ketoke digolekne pasaran iki lho. Sing ketoke wetenge gedhe ki bos. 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 Sing niki. Bos iki. Bos napa kira-kira? Bos kayu blendongan, Nduk. Mosok to Kak Intan. Bapak nyuwun pangapunten menika mboten gremis, mboten ngemis. Niki ketingalipun panjenengan kula tingali kok makmur. Kok ketoke subur, ketoke kok ayem tentrem. Nggih ngaten Bapak? Nggih. Ketok yo nggih lho. Nak wis dielem ki piye? Dongane wi mau lah apik-apik lho. Lah terus piye? Masa mur nggih karo guyu tok. Lho. Wis musuh. Wes ki. Lho. 200. Musuh Intan dedel duel. Ora dedel duel. Nduk, dalan. nyuwun lagune napa, Pak? Bapak menika nyuwun lagunipun napa panjenengan? Kak Intan. Manut Mbok mawon. aja bapak to wong piyantune tesih. Enem Kok ya. Kang Mas. Lah, ngono lho. Beta bojo. Betul. Pundi? Alah namburi raro bojomu tak sikepe. Mas, niki manut nggih lagune. Nggih. Nah, sing mok delok dari kacamatane jenengan kok. Mbak Ike. Iki di antara wong iki sing blobo ndi? Aku langsung ngerti. Wong ki engko mesti blobo ya tenan.
Bismillahirrahmanirrahim iki mau wong loro muga-muga rezekine melimpah-limpah. Amin. Harta bukan masalah, yang penting keikhlasanipun. Nggih napa nggih? Nggih. Allahumma Amin. Ayo nduk duding ana sing ndi? Kula ki nek kan dudingi aja. Karo. Mending ngeten awan, sing rumangsa makmur, Heeh. gek yo ndang piye Heeh. kados padatan. Ah ngono. Nggih. Heeh. Tak golekne Lho, ya. enek sing rumangsa apa ora? Tak golekne. Sing dine Kak Jajal Kak. Ora lirik. Nah, ketoke sing HP nanti ketoke alasan. Oh, maca. Maca alasan ketoke ben gak ditekoni. Lah, dadah. Padahal kowe yo tak tekoni. Ayo gek ndang dicedhaki Kak. Dilesek. Nyuwun pangapunten Mbak Yu menika, aku ora njaluk. Iki jenenge wong dosa sedekah, nggih to? Nggih. Iki kagem lari-lari niki kok Mbak niki mboten sanes kula, nggih. Lah dalah. Pripun Bapak menika panjenengan? Niki dibetok. Lah, dibetok Bu. Ya Allah. Lewat bendahara to Kak sidane kan. Kandhani Bendarane sida. Alah. Wong Blora iki terkenal makmur lojinawi. Allahumma Amin. Bu. monggo saikhlasipun Bu 200 nggih mboten napa. Lho, oh nggih, heeh jangan tingali Bu. Mboten wonten mboten napa, nak mboten maringi nggih kok bangeten ngeten. Yo ya Allah, duwike jutaan, ya ampun. Lho, sumpah rada dhuwur Bu ben ketok wong ketok. Kuwi jenenge wong raria iku Lho, kuwi delan. diduke. Lho. Alhamdulillah ki lho. 300 aku ora njaluk-njaluk ya iki ya. Ora njaluk-njaluk 300 lho. Nggih. Oh, gak maksa ya, Kak Intan. matur, Mbah. Iki kudu genep 500, berarti kurang wong loro. Kurang wong loro. Tang. Ayo gek golek Intan. meneh. Pripun? Monggo sing nanggapi sak mribani iki liyane Pak Jumawan ora enek. Sing Lho. bayar iku ya Pak Jumawan kabeh. Tandur benda. Mbah Tandur Tandur Benda. Benda. Bismillahirrahmanirrahim. Apa engko? Monggo panjenengan nyuwun apa? Anu ta warung pojok oleh. Asal. Nggih. Parung pojok neng kono ora payu kuwi to. Amarga tuwek sing dodol kempot kuwi to. Nggih, Mbah Tandur. Mbah Tandur ora usah didelok duwite. Betul. Sing penting didelok ikhlase. Saking pundi Mbah Tandur? Saking benda. Injih. Intan. Aduh jane kono ki jane wong sugih-sugih kabeh. Ning- Tapi masa melompat rono. Lah dalah. Kurang loro. Kurang loro. Ayo Sik. sapa meneh Kak Intan? Sik rasa kesusu. Rasa. Nah iki lho ketoke. Nah. Lah ngerokok enak. Nah, iki lho ketoke. Aku gak wani nyedhak aku Kak Intan. Ora usah nyedhek, sing nyedhek aku, Pak. Menika kula dongaaken panjenengan, nggih to. Mugi-mugi putrane sukses sedaya Allahumma. Amin. Ngono ku yo ndang raga. Lah yo ndang raga kan arang raga aku malah lungguh nang nggone pupune jenengan. Iya. Loh, jenengan kok semakin horor to Kak? Kok ya horor? Ora horor. Delok ta wong kene sangune lho jutaan. Lho, kancane 100 dhek ya 300 lho. 50-50 nyatus berarti 400 kurang siji. Kurang tak siji golekne. Kas. Ayo sing dineh. Sik tak golekne pisan Kas. Endi? Iki. Oh, mburi. Bapak RW. Nah, iki lho Pak RW. Pak RW. Nah, nang Pak RW iki ya kudu setimpuh sing apik. Lah. Nah, kula mboten napa-napa Pak, niki jenenge wong jenenge. Alah mboten napa, susuk rokok nak 3.000 ya ora masalah. Ora masalah 2.000 ya kena, sing penting saikhlase. Saking pundi Dek Pau? Lebak. Nglebak. Oh, nglebak. Nglebak niku usum napa Pak niki? Usum buahan ya. Bubuhan. Berarti usum tangis nggih Pak menika. Pripun? Dan tangi. Amargi nglumpukne dhuwit dienggo golek bubuhan ngoten. Becek. Oh nggih becek ngoten niku. Yo ya. Walah Ayo, ora Duk. masalah. Alah. Ya Duk jam 12. Susuk rokok berarti genep. Nah. Yo iki ditanjakne. Lagune apa Kak Intan? Nduk, kowe. Dalem. Pripun? Nyapa kok ya nyanduk ke 100. Matur suwun Kak Intan. Sing ngoceh Sing ngoceh. 100. Nah.
Nah, sing ngoceh 100. Nah, sik ya nduk we. Mangga loro rene maju. Ndim cah loro mau. Nah, wedoke ra usah joget langsung kondur. Wedok kondur. Ah. Heeh, mulih. Sing wedok mulih, kuwi apa arep golek dhuwit? Ora, mulih gak apa-apa. Ben joget ora? Gak. Heeh, kowe mulih. Nah, nek cah lanang ki kudu dijoget nih. Nah. Iki lah ku golek dhuwit ngoyo-ngoyo le. Nah, kowe engko nek iso ngreok jungkir walik ping 5, dhuwit iki tak dum karo kowe. Nah, siap? Siap. Siap. Siap? Siap. Yuk. Reoke. Sandale dicupot, kerisik dicupot, blangkone dicupot. Nah. Say! Hoi! Asik. Oh. Ayo le, tanjakno. Blangkone cupot le. Blangkone cupot. Janjosi senan. Bocahe seragam. Oh, kaose ya seragam. Lah nggih, Dik. Ayo. Persiapan. Persiapan. Joget dhisik mundur. Kendangane. Yo, ya. Ayo le, joget le. Joget sele. Yo. Oh. Ya. Yo. Hoi. Iya. Lah. Jo. Ya, Ho a. Lo. Ya. So. Iya. Lah. Oh. Kita cari yo kan. Yo tepuk tangan tanganan. Ayo. Mumbose joget sing. Lah. Mumbose le. Saurung. Saga gerakane. Yo. Ya. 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 Rene le. Sik, nih. Iki mik cekelen matur panangane Pak Jumawadi. Jumawan, Pak Jumawan. jenengan njaluk dhuwit sik nang dhuwur. Pripun sanjange? Pak, kula pun koprol. Pak, kula pun Pak Jumawan yo wis siap. Weh, Pak Jumawan wis kanggo kowe dhewe, Le. Sampun koprol niku terus nyuwun apa? Nyuwun arta niki. Iki artone namung sekedhik lho ya. Tambahi, Kak, tambahi. Loh, Pak Jumawan lagi sithik. Matur suwun. Manten. Nah. Ayo. Pisan. Kowe yo meri ora? Yo, ayo sik. Pak Jumawan yo siap lho, ayo. Koprol, ayo. Yo, Ayo, tarik. Julin. 100.000 wong. Nah, wengko koprolmu nak iso liwat diriku tak tambahi 50 kono engko 100. Yuk. Yo tarik. Ngliwati diriku yo koprole. Ayo, diucati. Yo. Lah. Cek kene. Bengke piye lah mu koprol? Napa? Lah mu koprol mau piye? Liwati kowe. Kok kene rene yo orang kok kene mrono ora. Kok kene rene yo pisan cas. Zo. Ayo.
sesek hub aku mau jengkak deh loro wis njaluk dhuwit heeh njaluk dhuwit rono 100.000 heeh rono heeh wis heeh matur sembah nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sik. heh Sabda Pandhita Ratu tan kena wali kudu ditambahi. apa nih Lha wong jare liwati kowe lah mbok kan tambahi. wong rene bocah Oh iya. lah kok arep nambahi bocah kuwi Ayo. Bisa nih. Nggih. Sabda Pandhita Ratu tan kena wali. Entuk tambahan 50.000. 50.000 le nyale. Saya aku tak pamitan, muga-muga entuk sangu. Lah padha ora iso. Lah dhuwitku dijaluk kabeh lho, Pak. Aduh, Pak Jumawan ngayahi jejibahan bilih panjenengan kanthi ikhlas kula nggih nyuwun dongane panjenengan mboten nyuwun napa-napa. Matur sembah nuwun, Bapak. Nggih, kula nggih matur suwun sanget. Kami kondur. Pun. Pun. Nggih, pun. Oh ya mulai. Lho pun ya tang mulai. Iya. Nggih pun nangis ngoten. Nggih, nuwun sewu. Alhamdulillah. Nggih, Pak Santoso kalian Pak Jumawan monggo. Monggo, wonten Pak. ngajeng nggih. Anggenipun badhe Jawa Tasta dumateng para tamu Suwun, undangan. Pak, Nggih, monggo. mugi-mugi rezeki lancar. Pak Jumawan kalian Ibu monggo wonten ngajeng dipun dalaken pisan. Alhamdulillah. Anggenipun Monggo, Bapak, sampeyan Ibu, badhe kondur. nguntapaken